Iki lho yu jurus andalanku nek pas lawuh kuntek resik ra ana apa-apa yu ya ngene iki andalane segone digoreng bumbune saanane ana bawang brambang lombok karonan terasek diulek sampai lembut tok yu bareng ngono terus tumpangno wajane nek wis panas jori lenga saithik terus lebokno bumbune sing wis alus digongso aku nek gongso bumbon ki sing tanek yo genine ora gede-gede pokoke geni cilik sampai tanek nemen sampai rada garing bumbune kok dijamin lho yu sego goreng iso enak rasane beda ngono lho yu. Nek wis rada garing bumbune terus lebokno segone yu. Segone iki mang tak ucel-ucel sik ning cowek sisane ngulek bumbon mbok eman yu ben resik. Iku mang pas gawe bumbune tak tambahi bumbu lengkap, maksudnya bumbu yah karonan kaldu bubuke ngono lho yu tak elokno ngulek lembut. Dadine pas gongso ora tak kei popo, tak gongso tok sampai bumbune garing terus tak lebokno segone bar ngono digoreng sampai mateng yu. Wis yu beres karek ngadahi piring terus nambahi pelengkape ana ndok ceplok karonan timun sing tak oceki karonan lombok yu. Wis Mas yo bumbone sederhana ngene iki lho yu dipangan anget-anget bareng-bareng sak keluarga wis no hikmat polo yu.